Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ma'asyiral muslimin muslimat, para kiai, para alim ulama ingkang kula hormati, Bapak Ibu, adik-adik jamaah buka bersama Masjid Agung Cipto Mulya Pengging rahimakumullah. Alhamdulillah sore hari ini kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten halaman Masjid Cipto Mulya Pengging dalam rangka menyambut waktu-waktu berbuka puasa. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, ing mriki kula badhe matur sekedhap. Bapak Ibu, kita sering mendengar lagu tembang-tembang Jawa. Nggih menika lagu Lir Ilir. Adik-adik apal mboten lagu Lir Ilir? Apal? Yo dinyanyike bareng-bareng Pak Wahid ya. Yo 1 2 3. Lir ilir, lir ilir, tandure wong sumilir, tak ijo royo-royo, tak senggo temanten anyar. Cah angon, penek no blimbing kuwi, lunyu penek no kanggo baso dodo tiro kumitir bedah ing pinggir, dandamono jlumatono kanggo sebo mengko sore, mumpung padang rembulane, mumpung jembar kalangane, sun sura uri. Bapak Ibu, tembang menika rumiyin alitan kula kados lare-lare ngenten iki sering kita nyanyikan. Apa meneh wayah padang bulan, wayah enten dolanan enten latar wonten nika do sami nyanyi-nyanyi. Lah kados sakniki kayanipun sepertinya lagu menika sampun jarang dinyanyikan. Tembang Lir Ilir menika dipun iranggit diciptakan dening Sunan Kalijaga Bapak Ibu. Tembang menika mengandung makna filosofi yang sangat dalam. Sunan Kalijaga niku sinten? Di antara 9 wali songo ingkang nyandangipun rada nyentrik Bapak Ibu. Nak sanese niku do nganggo imamah, ngagem imamah nganggo baju takwa, baju koko. Ananging menawi Sunan Kalijaga menika nyandangipun ngangge adat kejawi, ngangge blangkon, ngangge biskap, ngangge baju surjan, baju lorek. Mula ngantos wong dodol niku nggambarke Sunan Kalijaga di antara 9 wali songo rada beda, rada njawani piyambak. Lah niku. Mula dosa Sunan Kalijaga niku ngagem blangkon. Blangkon niku dawuh guru kula gamblangke lakon, menjelaskan laku hidup. Mula blangkon niku enten kalih Bapak Ibu, blangkon versi Jogja, blangkon versi Solo. Ingkang kula agem niki blangkon versi Jogja. Mergane enten bendole niki lho Bu. Lah, nak blangkon Solo mrikine trepes. Lah, filosofinya Bapak Ibu, tembang Lir Ilir niku nggigah semangat kula panjenengan sami. Lir ilir tandure wis sumilir. Wahai para kawulaku kabeh, ayo padha nglilir,
ayo padha bangkit tandure wis sumilir tak ijo royo-royo dak sengguh temanten anyar. Agama Islam datang ke Nusantara itu bebasan kaya nganten temanten anyar. Zaman rumiyin negari kula panjenengan Nuswantara menika nggadahi keyakinan animisme, dinamisme, keyakinan Hindu Buddha, agama yang sudah lama tumbuh subur berkembang wonten Nuswantara. Begitu Islam datang membawa syariat baru, ya apa kae? Kok ana saudagar Islam, kok ana ngadeg, takbir sedekep jengking, linggih meneh nuding, tingak-tinguk, ya apa kuwi? Kamangka niku nembe syariat salat. Lah wong biyen niku do gumun. Kula jenengan enten para saudagar Islam do jengkang-jengking gumun. Kuwi apa meneh kuwi? Tandure wong sumilir tak ijo royo-royo dak sengguh temanten anyar. Islam datang itu seperti sesuatu yang baru. Kados dene kula panjenengan nak nonton nganten didhauhke. Kabeh begitu nganten ditemokke ning nong ning gleng ngoten niku kabeh cah cilik-cilik do melu nonton. Lah kae ngantene teko. Lah kae sing endi? Oh, sing lanang bagus, sing wedok ayu. Ngoten niku Bapak Ibu. Semanten ugi agama Islam waktu itu dianggap asing, sesuatu yang baru. Pramila lajeng tembangipun cah angon penekno blimbing kuwi. Blimbing itu buah. Bahasa Inggrisnya fruit star. Ya Nduk ya. Apa bahasa Inggrisnya? Fruit star. Fruit kuwi buah, star kuwi bintang. Sebab blimbing itu buah yang memiliki lima lingir. Basa lingir niku basa Indonesiane napa nggih? 5 lingir. Cah angon itu menilik kepada para penguasa waktu itu, para raja, para punggawa. Cah angon, wahai penguasa, wahai para raja, penekno blimbing kuwi, masuklah kamu ke dalam agama Islam. Mula zaman rumiyin para saudagar menika berdakwah mengembangkan agama Islam itu kepada para pejabat-pejabat ngoten niku, para punggawa-punggawa. Penekno blimbing kuwi, blimbing itu simbol filosofi rukun Islam. Rukun Islam ada berapa adik-adik? 5. Nak dinyanyekke piye? Rukun Islam yang 5: syahadat, sholat, puasa, zakat untuk si papa, haji bagi yang puasa. Siapa belum sholat, dor! Siapa belum zakat, kan rugi di akhirat, pasti Allah melaknat. Lah niku alitan kula niku wonten niku dinyanyekke. Nak sakniki tesih masih ditembangkan enggak itu ya? Masih enggak? Masih diajari enggak itu? Oh enggak, saiki lagune sing ngene-ngene kan. Buat TikTok nak sakniki lagune. Itu wis kuno. Lunyu penekno kanggo mbasuh dodo tira. Ketika masyarakat waktu itu sudah mau masuk Islam, kira berapa menit Pak? Oh, ketika waktu itu masyarakat sampun purun kersa ngrasuk agama Islam, kalih dipun dandosi lunyu penekno kanggo mbasuh dodo tira. Senajan sulit, senajan rumit, senajan angel meninggalkan tradisi-tradisi lama, amit nyuwun sewu gegandengan sampun ngeker tradisi tempo dulu, tradisi-tradisi lama itu ditinggalkan sulit. Mula tradisi ini yang Jawi jane agamane ya Islam, ya sembahyang, ya poso Ramadan.
tapi tesih nggadahi keyakinan tradisi peninggalipun nenek moyang. Nganggo guwaki, masang pancen, masang endok ngoten niku. Selagi niku mboten dianggap keyakinan mboten masalah. Nak ngantos ndadekake keyakinan saged ngregeti tauhid kula panjenengan. Pramila niku Sunan Kalijaga lunyu-lunyu penekno kanggo mbasuh dodotira. Dodotira niku dodot niku ageman. Ageman raja, ageman pakaian kita, pakaian orang dulu. Kanggo mbasuh dodotira. Dodotira kumitir bedah ing pinggir. Yang pada waktu itu keyakinannya masih campur baur. Ya wis nindakake syariat Islam, tapi jek nindakake niku wau keyakinan pating celkenik niku wau. Angger malam Jumat pasang pancen, pasang sajen. Enek dhuwur lemari, oh iki Mbah Kakung senengane mbiyen sekul tumpang, sego tumpang ditumpake dhuwur iki karo kembang setaman. Pitung werna dikokke dhuwur lemari. Ngoten niku kula riyen gadah tetangga nggih ngoten niku. Terus kula tangleti, "Mbah, kok jenengan masang sekul sego kalih niki napa Mbah?" "Oh, iki mbiyen senengane Mbah Kakung le, mula iki pendak sore wayahe mulih, mula tak pasang nang dhuwur lemari." "Lah niki kok enten kembang, Mbah, karo teh anget." "Ya iki kembang. Mbahmu ben wangi mambune karo teh anget, ben petingane mbahmu ki omben-ombenane teh anget." Kamangka tiyang nak sampun sedo pun mboten betahke yang wujudnya fisik. Sing dibutuhke niku donga. Gegandengan itu keyakinan di luar agama Islam itu masih diyakini sebagian tiang-tiang sepuh rumiyin. Pramila kula panjenengan ya kedah memberi pengetahuan sedikit demi sedikit. Mbah, tiyang nak pun sedo niku mboten betah sekul, mboten betah es teh anget, mboten betah kembang, Mbah. Niku namung filosofine tiyang kuno rumiyin, Mbah. Lah sing dibutuhke apa to, Le? Yang dibutuhkan itu hanya doa dari masing-masing keluarganya. Dongane melanjutkan amal kesaenanipun nalika dideder wonten ngalam donya. Kok Mbah Kakung riyin remen poso Senin Kemis, Mbah, jenengan lajengke. Kok Mbah Kakung remen jamaah tindak masjid, Mbah, jenengan teruske. Lah ngoten niku. Itulah amal-amal kesaenan yang bisa sampai di sana, Mbah. Menawi sekul, kembang setaman, teh sak gelas niki namung filosofi mawon, Mbah. Nak wong mati iki wis ora butuh apa-apa. Ora butuh neko-neko. Lah ngoten niku. Mula pripun? 1 menit. Waduh. Mula kula jenengan kedah ngresiki niku. Dodotira kumitir bedah ing pinggir dandamana jlumatana dibasuh, dijlumati, dibersihkan dari keyakinan itu kanggo seba mengko sore untuk persiapan kula panjenengan menghadap ilahi ketika kita titi wancinipun tinimbalan wonten ngarsa dalem Gusti Allah dalam ketauhidan keyakinan Islam yang lurus dan leres. Ngoten niku Bapak Ibu. Makaten Bapak Ibu ingkang saged kula aturaken mugi wonten manfaatipun kupat duduhe santen menawi lepat kula nyuwun pangapunten billahi taufik wal hidayah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq nasrun minallah fatkun qarib. Donga. Monggo kita sareng-sareng doa berbuka puasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.